Cuacane cerah cah. Kelingan dek wingi nek tangga ngarep omah ngono nawani jeruk. Dadi tanggaku ngarep omah ngono kan nandur jeruk ngono cah ning mburi, ning pekarangan mburi omah ngono ki nandur jeruk dek iki. Dek wingi dolan ning omah jare jeruke wae gawembel. Saloke ngasih enek sing pecah-pecah kele arep gawe es jeruk apa jeruk anget ngono goleko ning mburi. Ya lek awakmu doyan ya dipangan langsung ya ora apa-apa. Tapi lek arep gawe wedang apa es jeruk goleko ning mburi. Bae yo delokno cah wae jan gembele kaya ngono kuwi tenan bae. Tak kira lek ngomong kur basa-basi, bokno ya iki wit sing keloro iki, gembele yoan, gedhi-gedhi nah jeruke. Iki lek dige es ngono jan seger tenan jeruk ngene iki. Jan penake urip ning desa iki ngene iki lho cah. Sembiarang ora kudu tuku, ini iki tanggane panen jeruk ngono wis dhewe kebagian. Kur kari ngerah gratis iki aku wis ngerah iki. Ki rencanane engko arep tak gawe es jeruk ngono ning omah. Lek awakmu ngono senengane tim jeruk anget apa es jeruk cah? Lek aku to loro-lorone panggah seneng aku.